anak gue bapak. Awang gue bapak dunia anak gue kirasaku orang terima tenan. Kok tadi gue iseng anak gue bapak kon ngilo kalau cengleng. Bok gue sadar bol. Lu bol sopo jenengmu bol tuh har dudang sopo anak rabol. Jiji. Koko Prabu sampun mangke malam ndak mboten kajen. Meno, ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Wong Dedaya ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang kowe mbiyen dadi wong tani bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok gleleng ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen pokoknya nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring-sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa kok utusan Sirapana kawan sowan ning Projek Ndrawati. Ngeten sinau. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petro? Saniki bapakne anu Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu, nggih. Pira papat? Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat, nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madhe cengengesan ora. Padahal Semar iki ora salat po, Semar iki salat. Limang wektu malah ini. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak niku. Ora tau digoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk le mlaku terus ngiyup teng musala riku. Lah terus dipek karo bapak, disekseki karo tangga teparo, pun dundangi tangga teparo gendurunan barak bapak, gendurunan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu goro-goro? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong piyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku. Panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek niku tenan. Aku kula ning karo Bagong nganti meri kok.
kampung niku ora ana sing percaya, masa iki anake Semar. Kakange Bandam Sesi Bagong kae rupane kaya kirik kok iki. Bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah. Nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel, tumuli wonten pitung dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin. Ora tahu gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tahu resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali bakone kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senen, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah, terus ditanting karo bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kuwi kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku iki wis tuwa. Bapakmu Semar iki wis tuwa. Nek nganti kowe mengko kuwi ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara mongko kembangi wong loro iki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rungo omah-omah. Kowe getun nang kene gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki. Nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, la piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon. Putranipun Sinuwun Dorowati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Dorowati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha wong mengkere kok arep gayuh anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayuh putri Dorowati. Tur kula ya kaget, mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Dwarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndara Sti Sindari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrontawati diwengku Raden Petruk Kanthonggolong." Duapure kaya ngene kok Raden Petruk Kanthonggolong ora. Lah saora-orane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa. Napa sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu senen Endang Loro Temon Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat. Iya Petruk. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon jenenge Endang Loro Temon lek kuwi entuk ya ning sanggar pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar, ora Petruk, ora. Iki pancen kanugraning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Loro Temon, bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula angebon-bon ing jangan jejawa sonten. Jejawa sonten menika tegesipun grimis, grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sangetan Bapak Pindan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten
karang kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi rubo, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin mboten bondo donya kula saged ngaturaken. Ning nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petro, anakku wene ana asok tukon duit sementen 100 juta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora, njaluk njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet, nggih. Petro dalem ning aku bingung, lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos, sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjike anakku endang lara temen bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang lara temen didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik. Karo sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngopo rene? Didhawuhi nganu diutus sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh, heh. Awi gatine dhawuhi karo Ndara Lesmana. Nek Ngastina, heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebab? Sebabe. Sebabe. Sebabe sing rawuh sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Loro Temon dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah, bener. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kowe nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Wo. Pranata cara e wadake Mas. Pranata cara. Lah kunyu ora gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum, Bang. Ya pranata cara barang ya tok saut ya ngopo. Kemarang matur sinuwun, sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Saman mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke, oke. Neng ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esok iso gawe marem wong tuwa mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nonse nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan, wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis sanguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Loro Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cecek. Nuwun sewu, berpikir yang panjang.
jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katondo ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok Wuda ora? Isis e, isis isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok-pekok. Kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nah ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampean ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampean wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mangko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cobi kula, kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngonten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngonten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kula warga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adhi kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip ing enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel, ngaten. Dadi sale iki dodokane engko sike. Ha ngopo? Angger dadok-dadok kudu arep omong wae aku. Iya. Niku kula tri menggale, ora sak penake dhewe. Ngaten. Apa Bambang Senek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe mergo ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padange mboten kok kegurukan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmatane lair tumrap kula. Ning kanikmatane batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mermisah. Iso nggayuh kanikmatane lair ning ora iso kedunungan kanikmatane batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmatane batin, kanikmatane lair mesti melu kepenak. Niku lho. Dipenggalih. Ya, Tru. Heeh. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah kurang mau ora sampe melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Iya. Ngaten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kowe kali Endang Lara Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan kula ora arep ngregoni nek nek sampean tresna kali Bapak Semar sampean ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampean isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampean ora iso maringake dalan temen dateng Bapak Semar didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampean nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang mintak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula.
terus maning jajalan atus kertaning bawana iblis lanat. Wah menungso ratatanan tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa dicecamah dening wujuding Bagong mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunake ento Lesmana kuwi wong edan, Lesmana kuwi wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, oke, ora sampe melu-melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya Toi Pati kok, Tru. Ora usah semelang nek ming dunaunake ngene aku wis kulino, aku ki ana wong nagih utange tak unak-unake sik. Ngapa kowe nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Wah. Aku tak ning jopo ya. Nang jopo ana? Minggah sisan kana. Ora wedi aku nek ming ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditesik nggo aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kana. Gumeh do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kana. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Alali. Wis mau kok wis ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Kresmana apa? Piye? Rada edan. Kresmana iki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono kok nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepara nyata. Gedewa Bathara. Hae, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo. Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang loro temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah nek kira-kira ana sing barengi rembug. Oh, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sama nar jajar karo Bagong. Oke, oke, ra masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, jane kita takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho. Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora usah dadamu anak ratu anak wong anggere kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrontawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sidok. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang cetak. Mulane kok esuk tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam. Wah, seneng ro bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro temen. Mula sowe dadi pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak butung. Oke, oke. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Senet kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Bambang Senet ki wong desa. Adimu Bambang Senet anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye, Wak? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Ing. Mangjat kurdo seruma bangga.
Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong, aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tua lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke kirasaku. Ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengleng? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Bol dhewe arep dudang sapa nek ora Bol? Jijiki. Koko Prabu sampun, mangke malam ndak mboten kajen. Menoh, menoh. Ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelikke karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Ning Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik ning watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kok dadi Narendra? Ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngono tau nekke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni wae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wo sing ngene. Rasaku ki an gunung tanpa gunung. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Lah iku walek. Tak gawe sayembara. Oke, oke, siap, siap. Acak kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa weh? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadeten ing Baladewa? Wenang boyong endang loro temon. Maksude? Sopo sing cilik gedene iso mungkuli kadidaning Baladewa onang boyong endang loro temon. Ayo sempalan pundake kiwa tengen Baladewa. Asorno Baladewa yang perlu bandanen tangane kerincungan sikile. Ayo boyongan endang loro temon. Oke metu jawa ora ketitawa kere berkarek pati pati. Dan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku mung gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak teksiut langsung bali rene. Lho lah ngopo kok bali meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng e dirasani. Lho aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi bawa leksana, liloing brana, ikhlasing pices. Pices. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, bak
Bagong kae mau rum tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Mau aku. Nek sangonine. Loh. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ora ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa to apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong pecer lho, ora. Ku ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petruk mudar mbok men. Petrukmu perang nanti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Kangger mung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa nika kok limbok kok matane abinge ora jaman-jaman. Beleken no pripun? Abdi Ndorowati. Wah, cocok kae jan. Wedan. Wah. Matuk aku. Matuk-matuk wong edan, metu njaba Bagong. Nun niki nges, Nun, metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Kok Prabu piye? Mlayu dipun parengaken lilalono kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong. Mesaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkara ning Syadi. Nggih. Kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine. Menapa iki boten badhe katriwandan punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Nggih. Wis to percaya. Petruk Bagong ora bakal ciloko, cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa teng ning Goring Ndorowati aja nganti ning kasempyok ing aradan tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Lho iki ngestaken dawuh. Kuduk suwaru gimbal suwarante suwarante hobelo hobelo nuwun sewu nggih ingkang bapak ing sakalimon semadong dawuh kados pun kangge paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndorowati nggih menika penindang loro temon nuwun sewu ingkang abdi kepatihan semadong dawuh Koko Prabu kados undi pawartosipun nggih rayi Banjar Jungut pun dursana Cumadung Dawala
Bapak Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marmo cumadung dawuh. Boten. Mboten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan mboyo ngendang ora temun. Atmajane Kyai Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kalian Kyai Kresna lan Kyai Prabu Ndarawati sampun blak-blakaken anggenipun gadah putra angkat namipun Endang Loro Temon. Oh, syukur-syukur menawi ngaten. Gegayuhanipun Lesmana Mandra kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sanggening para sata kura wingi nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Boduna. Wonten dawuh. Dereng ngantos Kyai Prabu Kresna maringaken atmajanipun Endang Loro Temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kalian Bagong. Petruk matur ngersanipun Kyai Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh. Semar niku uripe rekoso kok dadak. Golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati. Ngelamar datemu ngindang Loro Temon badiripun dawakan kanipun Bambang Senet. Wah dedrek rame madaning pasewakan ngantos Bagong matur ngesanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dateng anak kula pun semua Mandra Kumara sateman kula mboten kiat angampah dateng mubal babaling kanepson kula padu kali Bagong. Oh panjen Bagong iki panjen wong kurang ajar tenan kok. Nuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika mangkato karo kadamu kabeh dijak kabeh ora iso nyekel Bagong ora dadi katange Baladewa nggih. Dadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta. Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prawuluk Daladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling kanepson. Wong nesuhi ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sik tak goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelas papan, Begawan Durna, Patih Sengkuni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha neng kene iki mung kari dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk muni pisan iki leru ora truk kowe tak takoni kowe kok kowe urip iki wedi mati kok ha kowe tak takoni saiki wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta truk ha wong urip ki dagang tuna andom bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didom nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sune wis ditimongsone kowe tak pundhut bali, kowe tak jak tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ora. Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga.
nanang kene ketemu Kurawa krembak krembik percuma. Ose ose kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngopo aku sangus ngomong mau? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 234 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Trau. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndiroko enak. Wong ki gawe piye? Lah kowe juga dicek colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 atau 200? 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho, sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi karo Kurawa to? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dhek 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dhek 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting desangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndedet aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Yo. Kowe nganggrek kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning jaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik mbayar sapa? Sing momo nek sik mbayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan ngombe sak lambunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ha gena lunga. Aten aku kepruki bakule. Kuwi wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi ndang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak ki kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditata ipati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Lho, laku, aku duwe ora? Duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wisok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Ah nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditindingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu, mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa nomor sakiki? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru, kleru. Mak tratap aku. Oh, aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene, tandangi wong loro ya le. Ah, wis sapa sing ketok arep mboyong ning dalan lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Dukon iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Heeh. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padhake gali pasar e. Nemen kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya bedak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya.
mesti ora iso kepidak menungsa. Piye to kok ngomonganmu kuwi? Aku gagah sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya runanggana magawya gelarira wang wang jeneng nyoto ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyana Pati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kan nindang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa meleh? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ah niki mang takoni bocah e dhewe, mengke ndak dalani kula mbati Bagong. Ngopo? Lho. Ora basa. Ora basa ngopo basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Eh ora peduli, ora sa ngelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep ngopo? Teh. Lho. Kok ming mate arep ngapa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunaune Prabu Baladewa wae warisan ora nek mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon ngilo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye semari bapakku ini sopan sithik gong sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Kok urusane ora sang wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Heeh, tak kirimke kowe kae. Wah, asem iki ora. Tak pangaruh anakku bareng e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunem tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kok nyekel kowe karo Petruk. Wlho tenan ra, Tru. Heeh. Iki ketok saiki. Ya iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padha wani nyekel aku padha aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong, kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester. Kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kuwi wong kowe iki wong kuwi ketune patih kuwi kurang ajar ora. Men. Mang, hati-hati lho, Mang, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, ra tranto andake Kartamarma. Ayo oke, oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho, lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku nek arep dadar tok paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal taleni terus ajeng mangan napak-napake kula manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suwar aku tak kendara dirintani Kartamarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartamarma.
Wangi karo Bendoro para Tirtono tur rasa kokian gunung tampo kula